Wah! Wah! Raseksa krara kakiri-kiri kenyolir prabata abang gawe lagar pakuwuh ing puksa tapi tolawat agra srusinga labda kadhe kalyon palubruka ladala harimuka amba kakang wis pirang-pirang dina tak enteni cumengklungen nyatane suwiji ora ana ingkang sembada mapaki kridanipun Kakang lan Siandi. Nadyan to nyambat dewa sing gamane bledhek ora bakal bisa minggirake aku Kakang. Togok ngun wong Pandhawa. Piye kok nganti semene wektune tak anti-anti durung ana ingkang bisa nyempal bebauku. Nek pancen mboten nenten sing menang tanding kalih sampean kok mumpun dikukut mawon. Mboten cah diterus-teruske pol-pole ngokeh-okehi pikiranmu. Enggak ndek dok-dok jleng tak tunduk wonten pun terus lambemu kok bilung dalem kowe aja golek bebaten tumrap sayembara perang iki bilung napa nek mengetekne parkir mboten entuk ning ngaten nggih Den sak luhur-luhure gunung niku mesti enten sing ngungkuli dhuwur ngaten nggih niku suket sing temumpang teng dhuwur gunung. Sak pinter-pintere wong niku mesti kepleset. Sak kandel-kandele kulit niku mesti bakale bosok. Sampeyan namun sok ngegungake diri dupeh kandel kulite atos balunge Sekti Mandraguna Jayeng Palugon. Kala mangsane wong niku nek sumbar bakale aber, apes katiasane. Wuladalah, dogok. Pancen nyata yen tonggonku gelar sayembara iki mung kepengin golek sapa sing bobot timbang lawan Wahmuka lan Harimuka. Ciptane atiku yen to pancen ora ana satria ingkang sembata mapaki kridaku. Lah nek ngoten apa kelakon Dewi Amba kalih Dewi Ambika niku terus dadi perawan kaset. Mara gage undangno endi yen pancen ana satriya isih kepengin tak kokop gedhe kon maju mrene kok. Kowe lho goleki mbok nek wong gresek-gresek. Yeah.
kraning arga kura-kurnita kagiri-giri ora bumi prakempita padha mangambak-ambak hutan treswar lan lesus ladalah tak sawang polatane wah tejane piye rumangsaku ana ing negara Kasipura aku dadi buta bagus sing buta barang ketekan satriya iki piye wah sumunar pekulitane kuning ngemu giring sing siji ireng kowe ngaku sapa wong bagus ayo ngaku sing ana mburi kae sapa Narpa putra Ngastinatmajaning Prabu Sentanu Raden Dewabrata takon marang aku sapa ing Sapwarga uga putra Narpa ing Wirata Raden Abiyasa kowe sapa wah kawentar mandang berpeki negara iki jenenge Raden Wahmuka iki kadangku Harimuka wis kenceng tekadmu kowe mlebu ning blapar kawat janget cinencang bosen urip kowe yen kena tak eman juragamu kake kowe mulya ora susah reka-reka ngleboni sayembara sapa wae sing wani-wani mlebu ing gelanggang iki tak anggap dadi mungsuhku itu mawur mengawur-wurahan pengaraning ajurit jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Wahmuka ana apa pancen ceceking ati dene iki aku kepengin ngleboni sayembara aja sayembara awit saka kaparenging Jawata ayo ngalno dadamu aja kliya tandingmu kejaba Raden Dewabrata wah maju aja gak kokop getihmu
apa ora nambah-nambahin nut. Mboten Dek. Mengko yen ana sing ngrasani. Awale nggih wong Gebang niku. Ora mathuk atine sithik. Anu iki eram. Wong parang Gopita niku delalah. Butane ya sekti tenan. Oh sektino niku. Jenenge Raden Wahmuka lan Raden Arimuka niku pancen wit biyen buta pengpengan niku. Kowe kok ngerti. Win buku-buku niku. Buku ndasmu. Wis mulai iki ya. Oh, dewa apik-apikan malah cengengesan jenengan. Kowe wani ngelokne aku tak suda. Itu apane? Ya mbane wong ketir-ketir ya. Kancane wis tak kurung. Piye Petruk penake? Nek sampean maju mulih sengara menang. Ambuk sampean maju mulih butane niku mah cingkrak-cingkrak iso uga malah detong. Mesti ngoten mengke. Kurang ajar karemu. Pun malenggah riyen. Openane. Wong edan. Mana tadi? Ayo Hamuk Suramrata Jayamrata imbang mangsa padha kakir buten aku. Dina kandulane ngati. Kowe sapa? Nani. Ana cuma buat mainan. Ngarepe cuma sadurunge cuma buat mainan ngono ki ngarepe apa gitu. Anakku kok titit cuma buat mainan. Cah cilik kok. Sampeyan sing jenenge Raden Harimuka. Iya, aku Raden Harimuka. Wah, rambute ting srempal. Ora caturan karo wong edian kaya kowe. Wah, buta lawas. Ora patek apik. Ya men. Pol-pole ya 150. Ayo, ndaramu ndi kon rene sing jenenge Abiyasa wong ireng. Nika pancen ireng tenan nek nika. Sampeyan ampun mlek kalih Ndara Abiyasa. Sampeyan niku kalih Satpam SMKI niku mboten tau menang. Mangsane mainan. Apa rumangsane wong ngeten iki? Gaman tadi mana? Kepruk bendo bongko kowe. Jaluk pecel raimu. Pecel tenan kowe. Kok rene? Apa iki? Weh. Jaluk, Gong. Atah. Dicekel kok bendone kok. Alah, Masari. Masari sapa? Lho, Masari. Harimau.
Kowe arep ngopo? Aku nang ngopo. Arep njaluk arit iki ya kepruke raim. Kowe sik to, kabeh ki tak nganggo. Kae mau sapa? Kae mau dulurku lanang ya. Yang ketiga omahe Jumah Polo. Ya. Dadi anggere lambene rada kandel kae. Kae wong Jumah Polo, ngerti ora? Kowe ora ngerti larikane wong urip. Lah nek aku ki kepernah adine lanang ngono. Kowe iki adine lanang. Iya. Kowe nek pancen ngedeke sayembara, kowe kudu wong peng-pengan tenan. Mungsuh karo ndaraku, ora arane nek kowe menang ngono. Ora menang piye? Ora bakal menang wong ndaraku. Kowe lah nek wis ning kono arite. Jak omong-omongane lali. Oh. Ora bakal menang. Ya. Ya. Yang wis ngene iki jet, ya. Tek, ya. Sikutku maju. Yes, kena untu murampal tak tarik mundur, iki untuk dies dodo tarik metu. Omak plek. Wah. Nggawa 76. Jarum 76. Gong udut ora le. Apa duwe rokok? Sik ketoke mau ora nek wong dundung. Neng. Wo reke keri, Gong. Keri ning ndi? Ya ning kantongane Mas Hari kae mau no. Jupuk ka piye? Ya jupuken kondo matur karo Om Hari. Om Hari Subagio ngono. Reke kentun. Reke kentun. Sukul sempal tanganmu kowe. Sing kondo sempal apa? Slempitke nang mburi. Ayo. Majo cencangen ningon-ningon bak gaglak. Sampeyan mboten bakal menang. Sampeyan mboten bakal menang, kula mboten ngepal kalih sampeyan, Gus. Isin gantung aku. Ing atase wis wani mlebu ning blabar kawat teka ora bisa mboyong putri. Suthik tumraping abiyasa. Nek sampeyan kepengin maju, sakniki mang menteng gandhewa saking katebian ingkang raka kula kandhanane. Napa Kyai? Sampeyan pengin ngalahke Wah Muka Harimuka. Pancen mengkono seranane. Mang mentang gendhewa edeping tekad meminta dhateng panguwasing Yang Agung, nanging beda ring pusaka mang paringi kunir kalinjet. Mang meminta dhateng panguwasing dat ingkang muruwing dat, kula pitados menawi dedya niku badhe wangsul dhateng aja kamulanipun. Tegese piye teka mangkono? Merga niku dumadi saking kawah lan ari-ari
kawah lan ari-arine putri kalih inggih menika Dewi Amba lan Dewi Ambika. Yen mangkono semingkira Kakang. Saksana mentang langkap ya lumepas kumret swara jempare